Iki jam setengah 11 ya iki. Dek ini jareke turu neng jaba, iki turun jaba neh ora. Oh enek kang to barang. Oh. Turun jaba tenan. Sian. Mbah Ma turun jaba iki sian. Iki Kang to mam. Untuk berkat kondi? Dene wiji. Berkat apa? Dene lho ne. Heeh wis to. Babu oh. Metri. Adem kok turun jaba. Ngomongnya sik tas mangan. Tas mam. Oh. Iki mam apa? Wis telo. Telo. Anu, Jawa lho. Oh. Meterikin. Kene ro. Wisang. Roh apa? Bawa balik kok. Meneh balik dhek ngene. Heeh. Asane Surabaya tak ngono. Lah terus enggak ditakoki. Lah mang masak ra ngono. Heeh. Ditakoki ngono. Lah mang sarapan nendi ra ngono. Enggak ditakoki mang sarapan nendi ra ngono. Ndak. Oh. Anu rene apa to telo Jawa lho. Oh lek ngeteri sore iki mang. Heeh. Sore mang. Kok ya orang merem iki mang. Anggetku lek tahlil wae mang. Enggak. Enggak ditahlil nih. Ya pidaan wong yasinan. Pidaan tok. Oh. Tapi aku ora tau melu, wong aku ora melu yasinan kok. Ya iya. Kok urung merem? Kong aku Ya, malah ini. ayo. Aku mau belas urung turu. Adem wae turun jaba ae. Malah Iki kok turun jaba, turun jero. tak terasa. Kleru lek ngomong. Kita tak umbah iki kebon iki. Lah kok malah telasaran kebo? Kok malah telasaran kebo? Oh, hangat. Anget lho anget. Kebo ya anget. No. Oh, alah. Mrakno tak wae kene anget kene anget. Wae turun jero, adem barang. Iki lek ngono. Urung turu blas. Kok ora ditutupi? Diene. Dimamneh ora? Heh. Dimamneh ora kok enggak ditutupi? Dia ora tak banget. Ya sok pepe. Oh. Kuwi dibuak Tas madang nendi lho kan to? Kok makmun? Heeh. to. Oh, layakno sik wareg. Ada kon madang cek tas madang to. Ya iya. Heeh. Ya mangan berkat. Tunggale yo. Heeh. Bagi yo. Ya nek sing demen lek tak video bengi kok iki tak gekne iki. Tak gekne video bengi. Ana demen. Heeh. Ayo. Simpan enggak dampan. Enggak. Sore. Nanti lah ya. Aman wis to. Wis cuma uwik, wis mati ya. Iya. Ibaan. Heeh. Kamu ya video bengi. Heeh. Ya Ki mau tas ngenterne anakku les catur. Dadine mulaiku iki mengko omah jam 10. Iya. Terus nganu Anget. marani wong-wong sesuk ape golek iwak, Oh iya. pladu les-lesan. Itu ladu. Heeh. Ini kaya bodoh iso jalan. Heeh. Ya iya, mana ya Ahmad. Gedhuk iki Pak Rejo ya. Rejo sesuk isuk Kang. Wah, Isuk. nek gedhuk ora panggal. Pak Kin lek rene jam piro, Pak? Sore. Sore. Heeh. Ya alah. Sore. Malah turune jaba ngono iki lho. Wong adem ae ning jero. Malah mungker ning amben ngene. Golek sing padang. Madang. Ora diomongne bek menik. Turune jaba anu bek menik ngerti ora? Kak. Lek ngerti diomongne yan neh. Diomongne neh. Heeh. Ora lo. Iki lho wis anu, Temene nang kene ya turu jero. wis ketiga adem dadine. Golek rendeng ya
anu sumuk. Dibayai nang Aku ya ke rumah sang Heeh. sekolah kok ngene sisuk emang. Makane jupuk. Heeh. Dia toh berkate. Emang Kang ta dikai Tak anu tahu tak. sawet telo. Nang kampah tak pepe. Nek napas iki sok gampang anu. Sesek. Heeh. Adem iki. Jangan Iya, itu panen. tuwek ae. Dan ndak samar wong iki. Heeh. Nek sik enom ora apa-apa. Yo wani. Tas mangan. Tas mam. Heeh. Tas mangan. Heeh. Jangan arep ya. Biasane bengi mam neh, tapi bengi. Karo ndok. Ndok Iki jam 2 barang. Jika Selamatan apa lho, Mbah? menteri Lho ndinane tas metri neh. Pari. Oh, iki metri sapa? menteri Menteri anake. ndoke mesiro. Metri anake. Ini pari. Yudiar bojone. Oh dipetri. Aku sing abang to sing putih. Tak sigar. Heeh. Nek lupane ya ini yo mambu to. Aku sing putih mbah. Iki lho dimpakne Heh? lampune dimpakne ben jingklonge. Jingklonge enek apa ora? Heh? Enek jingklonge apa ora? Ya. Lek enek jingklonge iki dimpakne lampune. Ngomongi turu jero ya angel. Nggene lho peteng kaya ngene. Heeh. Ya adem yang napas iki. Lho yo nggene kaya weteng. Loh, anu nang kono nang etanmu kono. Apa? Apa? Tekak bau wedi. Tekek. Heeh. Oh, Nang kono lho tembok. ini mbok ngene. Wis ilang munggah. Layu ne. Netan rek. Tapi ora tau muni, Mbah. Heeh. Oh, iki lho. Oh, enak tekek lho, Cah. Lho, mbok ndak muni. Iki. Iki to? Iki to, Mbah? Ijek lho. Enak iki lho. Ijek. Ijek. Iki, Tekek sing mbiyen lho. tekek. Kemarin ndak mau. Tuh, merambat munggah. Munggah. Udah sama udah kontrusumi kaya. Netan rek. Iso. Munggah kok, Yan. Munggah. Wah, ndak gelem mati ya. Yo lek tuwek paling blereng, Kang. Oh. Yo kaya wong ngono kae. Iya. Yo mati bangkan. Mati dhewe peran lek tuwek. Ya iya. Nyawa ya. Ya iya. Ula ning mbaunku kono iki sampe blereng. Oh. Ula nganu lho, sing mangan apa? Tikus ula apa? Loh, Elah jenenge lali ta. bandotan ono luwuk. Biasa ora enek wisone. Kriting. Kriting, oh. Hmm. Kriting iki gedine jan sak lengen ya. Mem Sak lengene wong gedhe lho. itu wae iki. Tuwek sampe putih matane blereng kok. Iya. Wong tak bendoki kuwi lho. Iso nyokot awake dhewe. Ya iya. Kuwi nek upase nyokot to kuwi. Ora enek. Kuwi nyokot ora apa-apa. Gak apa-apa panganane kan mek tikus. Hmm. Nyokot awake dhewe iki mbuh ora ngerti lek darani bendok kuwi meng lek. Heeh. Tak bendok ngono nyokot awake dhewe. Tapi ya ora tak pateni mon tak ben mangani tikus kuwi ya. Gua kriting ya. Marai telusungane aku roh iki sampe 10 barang. Oh, heeh. Jan tuwek pisan. Lusungan mek ganti kulit. Heeh. Ya pangga mati ya kan. Mati bakal ya. Ya iya. Aku kaget tok aku mlaku roh mak klesot-klesot iki kaya nganu kae. Kaya garangan mlayu kae. Heeh. Sangkek gedine lho. Ya iya krosak-krosak ngono ya. Lek sing ula apa jenenge? Dumunge iki. Sing kaya kobra iki dumung. Ya granas kayak kuwi. Kobra gedhi iki rong petok aku. Lek petok tak pateni. Ya iya no, Peh. Anu kok Granas nek wisone kok. Oh, Petoke cilik mek, Bran. yo anu wong yang rumah sakit tenan. Heeh, iso mati ning nggen. Racune akeh kuwi. Ya iya. Lek sing uduk anu ora nek wisone ora bahaya tak jarne. Blandotan barang ya bahaya. Heeh. Ya
Kang Saman yo nambah nih. Oh. Boleh ramban cokot. Ya wis turu ae. Wis ndang turu aku tak mulai. Heeh. Lah iki enek jingklonge kayane. Aku cekal gitu. Iki mlak iki to mebur iki lho. Ndi aku ora dicoba to. Ora. Ya wis, gek turu aku mulai lho. Ya, Gatel kok. Heeh. jam piro? Jam 11 saiki. 12. Heeh. Wis, mulai Kang aku. Jam 12.